Kita akan mengantar Nyonya Novita ke Kenongosari Duren ya. Sakit ah jenengan? Insya Allah sakit. Oh iya. Ya Allah. Motornya gede. Tapi kedol. Ya wis. Sanjang ngoten ah. Hehehe. Wong mek suntik. Iki kan menunggu pendaftaran. Nggih. Ten pundi sebelah pundi? Ana parkire sak puter apa ora ngono to? Endi ya? Teng pundi? Iki ya? Iya, ada mobil. Tutupan dalam. Niki ya? Oh iya. Teng pundi niki ta? Sudah sampai guys. Oh, udah gak nyering tapi. Ya, nanti masuk. Nah. Kita lihat kamar bayinya ya. Dengan kamar bayinya. Jauh sih. Kamar emang kita pundi bakale? Ih, lampu nih rek, remang-remang. Kan ngandam mriki mangke. Apa itu? Apa dhuwurku iki? Oh, goblok. Mangke berarti sama tambahi ya, peteng-peteng. Gak ngundang kok bobote. Oh, malah lampune dhuwur pisan. Apa masang lampu sing ngendek ya gak apa-apa. Sing ndek paling sing kuning ya? Iya. Sing kuning sing yes. Lah nek ndek isor kene paling 10, Mbak, cukup. Lah ndek dhuwur koyoke 15, Mbak, sing kuning. Heeh. Lah nggih. Walah, tibane mojok ning ngene ya daleme ya. Heeh. Nggih pun kula tak nyuwun pamit langsung. Lho, langsung dan kerja malih. Sami-sami ngapunten nggih. Pinter ya. Walah. Ya kula ten mriko, kula urip ndek mburi kono. Kita selesai mengantar Nyonya Novita dengan selamat liburan bayi. Saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.